ya Allah. Gusti ya Allah. Awakku ape lemu. Kowe ora mikir aku blas. Lah wong mikir mbok emek kemenggas kowe bukan mikir kowe barang. Awakku ape rembu, bobotku medun. Lah ngene kok jare bapak. Nyapa? Ana anake susah kok malah bahagia. Susah perkara apa? Dunya wis ana sing mikir kok mbok pikir lah apa? Pak. Romangsaku ku budal yo bareng, nyambut gawe yo bareng. Lah gene, pendek ben wis tak pengin melu. Trembok mrit. Getone aku melu. Trembok mrit arek. Lho kok malah nyalahno mbokku iki ketemu pirang perkara to Jan. Zaman biyen kowe urung melu aku sore iso mlayu rono mlayu rene barang kowe melu diluk-diluk video call. Papam ndi gayane nyeluk papa. Sik toh video kok call iku ora call besisan ta. Ana gambaring niku lho, Pak. Iku jenenge ora video call. Apa? Video call. Oh, cengkal. Wo lah. Kowe iki kok video call. PC lho, PC. PC. Iku sepeda. PC. Lah iya, saiki wis ora iso bablas aku. Geton. Yo kuweton. Strapenak wong mergawe dhewe-dhewe ndak gene iso anut kae. Lah wis penak nyambut gawe karo anake. Penak apa dhuwitku kalong terus kok. Lah tur meneh umpama dhuwit kalong kanggo anak ilangi ning ndi to? Lha, ndik sore wis roh nek bakul bakso lagi dasare mangan gayane. Ayo, Pak, mangan bakso. Entek 20.000 bakul ditongi dik 100 urung disusuk. Barbarane ya aku sing bayari. Dadi gede cilike kowe iki nagih dhuwit 20.000. Ora nagih nek kowe eling ya banget balekno. Lah iya le Pak wong dhuwit 20.000 kok mbok ndomono. Aku kok gregeten aku. Ya memel. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 tak balekno 1.300.000. Nyoh. Wis pek-peken. Iki sedinane bayar piro? 50.000. Lah wong paling mindring nek wong iki aku ya roh nek Apa? bayaran campur sari Mas. Mangkel ae. Wong saiki perkara dhuwit 20.000 lho kok mbok ndomono ning ndur panggung. Iya nek. Wong perkara mangan bakso manganku ya karo kowe. Tur meneh lho ilangi ning ndi? Nah ya ning cangkem. Oh, lah pancen bakso dipangan kok ora ning cangkemem. Ketoke kowe tak pikir-pikir kok kebetulan duwe anak aku kowe. Ya iki roh Wis to Pak ngene lho apik-apikan naten ora usah mbok ndomono. Ini timbangane aku marai pegel. Ya. Nek ancen kowe wis bosen duwe anak aku. Dina iki aku mbok balekno ning wetenge mbokku gak apa-apa, Pak. Balik dhewe kono nek roh dalane. Lah aku ki ra roh dalane kowe sing roh. Dalane iki sing endi? Ben yo apik. Lah nek saiki Alah sajur kabeh. Suk diliwati truk ama tebu wis. Malah rawem brukal. ora ngono lho. Kok iso diliwati truk tebu barang ki dalan apa ya, Pak? Jalan ndek Ndek mbiyen apik piye? apik walus ngono saiki jembrung. Sukete akeh berarti. Alah kemerasak tadi. Bisa aku angger tilik malah darani garangan mlebu alas kok. Mong ketek kowe nek seneng ngono Bu. Mbok iku ibuku seneng ora. Iki mudeng piye, Bu? Maksudnya iki dalan bocah iki trotoar iki lho, Bu. Trotoar ora dalan bocah di mana-mana. Awak tiwas melu panik kae. Lah wong karo anak kok ngono. Aku ki mbok tulung to Pak rasakno sithik ae lho. Iki wong wedok dhewe merasakno wong wedok no. Rasane wong lanang iki gak bahaya piye. Lah Pak nyapa neh. Kowe mau sore mang gak goleki aku to, aku ning dino gak goleki. Belas iku. Aku iki priksa ya, Pak. Priksa gaya. Ning gone RS Pati. Lu diangkat jadi dokter kono. Lho. Aku kira diangkat jadi dokter. Lah dek meriksa no aku.
Lho, aku gini aku gak dadeh. Lho. Lah ya kowe gak dadeh, aku sing dadeh. Lu gak dadeh kene apa? Aku mang ceritane sore mang wetengku lara ya, Pak. Weteng lara mangan meng gebut tok. Sowambel entak diketok-ketokno. Aku lho sing sobek. Lah kok sobek? Tok iwak cilik ora umum. Buat terus ning lek uman, timbangane ra uman. Ya uman, tapi wong dulur-dulur kene iki genah kok grabyak semanak menehi apa daharan ya enak banget kok. Ya enak, aku nyuwun sewu. Wetengku lara ora kok perkara mangan ning kene, tak garis bawahi mendak salah paham. Mangan apa? Tak priksakno ning gone RS Pati ning gone Suwanda. Ya. Mau aku priksa ketemu karo dokter. Ning bareng aku priksa, Pak. Loh, dokter iki sebule saiki ra ngopeni penyakit tok ya, Pak. Ngopeni bojone barang no. Oh gak, jebule dokter saiki iki ya ngopeni gula barang ya, Pak. Untuk pabrik. Dokter wong trangkil piye? Ora ya, tenan. Mau aku ketemu karo dokter, aku konsultasi karo dokter. Kok iso ngopeni gula? Iya, wong dokter muni ngene kok. Bareng aku diperiksa, ditempleki handset iki lho apa to jenenge? Handset untum kono. Mentol loro iki lho. Jenenge head sloggin. Nah, soklin kuwi. Soklin terus rinso. Apa to Pak kok angel men to jenenge? Ya wis ngene iku lho nggo ndelok ambekan dodo ngono. Wis dienggo ndelok kuwi. Aku tahu. Bareng aku ditempleki ning dodoku. Lho, dokter ora takon penyakitku kok malah muni ngene. Nggih. Nakoni. Mas sampean duwe gula. Lho, aku ki bakul kopi apa piye kok ditakoni gula. Lha iki lho dokter kok ora ngopeni penyakit kok malah ngarani aku bakul kopi nawa. Kok balik gula. Dokter tuku ndase. Lho kok malah melu nesu to? Lha wis koclok iku kowe kok. Lho malah ngecrok-ngecrokno aku. Kowe nek ora percaya lho priksa nek ora percaya. Wong aku sing priksa kok ngeyel. Priksa lho kowe maksude iki ditakoki gula. Lah iya aku ki ora bakul kopi ora duwe gula. Dokter ya tak ngenekno. Kula mboten bakul kopi, Pak. Kula niki dagelan niki lho main tenggene anu ngepung aku ngono. Lah nggih Mas sampean iki duwe gula. Ora ya Pak, aku yo ngono. Niku nek ngeyel langsung raine cekel idoni. Ngono ku sing salah sapa jajal? Sing salah ya Gusti Allah nyiptakno kowe kok kaya koclok. Lah nek aku koclok ya berarti ya malah gendeng. Lho, mbok ora stres. Lah wis no. Bocah itu maksude iki ngene lho dokter. Sampean iki gadah gula. Lho iya ya. Lah iya. Sampean wong aku rono ku arep priksa kok ditakoni gula iki. Mulane rambutku ra tukul perkara mikir gula iki lho. Maksude iki lho ndas endi? Iki lho kok iso mripate. Maksude iki dokter iki takok kowe duwe gula. Ora duwe ya, Pak. Wong aku ora bakul gula kok ditakoni gula. Jaluk nombokem. Penyakit clok-clok. Loh, penyakit? Kowe ndek penyakit gula. Gula iki penyakit. Oh, lek ngono ya aku sing salah topo. Lah ki nampani apa mbok salahno? Ya gak nampani popo. Oh, berarti gula itu penyakit. Gula iku penyakit. Oh, Mulane layak. dulur-dulur kene nek duwe penyakit gula takon mangan semut. Ngawur. Layak dokternya mau kok bingung. Terus dokternya ngene. Iya. Anu Mas, maksudnya gula niki penyakit. Aku lagi paham. Iya. Anu mboten gadah kok Dok, kalau nek penyakit gula, lah keluhane jenengan apa? Tak jawab karo aku. Iya. Wetenge kula niki lara, Pak. Niki kenging napa? Terus diperiksa dokter, jarene, Pak. Jebule aku lara mah, Pak. Oh. Lah ngono kok mbok ning dokter lah kok. Lah tak gawa to Pak ben mari entuk obat Wis ora usah obate balekno besoke mulai mbak aku. Lho, apa iso mari? Iso langsung mari. Lah carane? Ya oleh kidul omah. Lho. Aku lara omah. Lah iya lara omah, lek kidul omah gak wis aman. Wong lara omah ae. Lho, nek lara omah penyakit tok ya oleh kidul omah sing ketok itu genek penyakite. Ngono lho. Lah apa mbok persakno dokternya melok bingung. Pak, Bapak, Ada apa sih? maksudnya ngene lho Bapak. Iya.
Maksud iki aku lara omah iki ora kok aku ki ning lore omah iki ora. Lah iya lak loro mah. Lah iya lara omah. Lah iya lek kidul omah. Ora kok posisi lho, Pak. Lah maksude? Posisiku iku ora kok ning gone lara omah gak. Ning lara omah iki sing dikarepno lara jero. Tokno. Oh, Tokno bingung. Sing jero loro omah iya. tokno. Maksudnya iki lara jero ya, Pak. Lah yo ditokno. Lho iki piye cah kok Engko aku nek malah wis ning bingung. jaba dak mari. Maksudnya iki lambung. Cemes. Pales no mantep iku. Iki ketoke malah tansaya nemen iki penyakitku iki. Lho. Nemen apa? Maksudnya iki lara omah. Lah iya lek gitu lho omah clok. Walah yo lara. Ngeyel. Weteng iki lho weteng. Iya lek aja kayak weteng. Kayak geger. Kowe iki ra mikir blas koe. Lah mikir lho apa wong jenenge wis mbok priksakno ndara wis entuk apa jenenge obat. Wes aku entuk obat, Pak. Lah iku ndara ana tulisane. Ana mau diwenehi resep. Heeh. Dikongkon ngombe Ngombe esuk loro, awan loro, sore loro. esuk loro, awan loro, sero lore. Lho. Esuk Loro, awan loro, sore loro. sero lore. Lho, sore loro. Sero lore. Sore loro. Sero lore. Sore lore. Sore loro. Nah, Duh. iki bener. Lah kowe wis roh carane. Wes aku diwarai karo dokter, Mas. Carane piye? Sampean ngerti carane nguntal obat mboten? Dok. Dereng ngertos, Dok, aku ngono. Lah goblok. Jebule wong nguntal Obat. pil iku ana carane dhewe ya, Pak. Pilih lonjong apa bunder? Pele ya ana sing bunder, ana sing lonjong. Nek sing lonjonge bisusul. Kapsul. Iya kapsul nek Bisusul. Lah iku carane yo no. Kuwi carane piye to, Pak, nek ngombe kuwi? Carane yo nek kowe ape ngombe ilate meletno. Nek wis dieletno, Tumpangi pil iku mang. nek wis ditumpangi pil, Surung. nganggo apa? Usuk 46. Lho. Jangkrik mati aku. Lho Ana nguntal pil kok nganggo sopatem edan iki ya, ora Pak. goblok ora barok. Lho jarene kowe ngerti. Yo ngerti yo. Maksude ku diuntal yo nek ora iso nganggo gedang yo nganggo banyu. Lah iya berarti carane Nah. nek gak iso nguntal pil nganggo gedang Nganggo utawa nganggo banyu. banyu. Nah. Lah nek nganggo banyu kuwi mang carane piye nek gedang piye aku ki ben mudeng. Nek nganggo banyu yo padha ae. Nek kowe gak iso dijur yo langsung dikek kene. Plek temlekno plek terus banyune diombe. Iku butuh banyu pirang liter kira-kira? Nek iso yo 45 drim. Oh alah yo kok akeh men iku dienggo apa e? Wis den iso kaya kodhok kongkang kok. Aku ki takon tenan yo, Pak. Yo sak cukupe segelas iku ndra iso nyandak piye yo. Lah lak ngono to. Lha nang tekok ngene tekok yo. Berarti sak gelas. Lah nek gak iso nganggo banyu nganggo gedang. Butuh gedang pirang tundun. 3 truk ngono lho. Lho ki jane arep dodolan apa piye le, Pak? Pak nggo nguruki kowe. Oh, gregeten yo siji ae nek sing cukup piye. Sak cukupe Yo, ngono. iku mangan esuk loro. Lah esuk kowe ngetarani wayah esuk sing ameh mbok untal. Wes aku dikandani dokter. Carane Jebule ana wayahe dhewe-dhewe. ana jame ben ora kedaluwarsa. Aku dikandani. Kandhani piye? Jebule nek wayah esuk iku wayahe ngombe obat iki nek ana cah sekolah ngono ku Pak jebule. Ya. Cah sekolah budal ngono ku. Heeh. Dikon nguntal. Piye baleni. Lah iya Nek esuk nek esuk iki jarine dokter Ya, aku ya. dikandani Mas nek wayah esuk lho Mas nek wayah bocah budal sekolah Sekolah. untal wah nggih Dok aku yo ngono Apa? iku ketaranane nek esuk apa wong sing ameh lunga pabrik numpak motor iku untal. Engko cangkemem ben iso dituwabraki. Iki kriminal blok goblok. lho sing kriminal sapa ya Pak Lu cah sekolah mbok untal. lho sing untal cah sekolah sapa Lha iku mang jare nek wayah esuk nek ana cah sekolah liwat untal. Iku nek gurune barang iso mbok lek ngono. iya nek guru budal ngulang ngono ku ya tak untal Kowe iku sumandi apa sapa? lho iki kleru kok ketoke salah ning iki Maksud iki nek esuk iki ketarangane nek ana cah sekolah. Iki untal. Lho iya ya.
maksudnya cah sekolah iki liwat. Nah, Lah iki terus pilih untal. oh iya pilih. Lah iya kok cah sekolah sing mbok untal. Salah kleru ya ora apa-apa to. Iku Esuk. esuk. Nek awan, Nek awan iki jarene nek Paham. wayah bedhug ngono kae, Ya. ana wong adan duhur iku kon nguntal. sak mejite. Kenadan ning wetengem. Iki kok kleru neh to ketoke. Lah kowe ya koclok kok. Iya Pak, aku dikandani ngono are. Aja wong adan, aja wong adan. Nek ana srengenge pas kenceng iki ndang untal. Lah mosok nguntal srengenge. Ogen blidoh cangkem memek. Maksudnya iki pele. Pilih iki nek awan iki nek wayah bedhug utawa adan dhuwur utawa srengenge kenceng iki pilih ndang untal. Ha iya pilih Lah, kuwi. ngono. Nek wayah sore. Nek sore kuwi aja tak warai. Piye? Nek ana wong budal ape macul untal. Ben wara-wara ra. Lah kowe ku yo goblok kok. Sore iki yo jame ana. Nek wis bar sore ameh matuk maghrib kono kae. Heeh. Lah iku mangan sik terus nguntal pil. Oh ngono ya Pak. Apa Iya. kan kesehatanku penting kok. Mulane Lah, iya. dongaku kanggo dulur-dulur ngepung takon sehat kabeh. Mergo kesehatan itu adalah harta yang paling utama. Iki mangsa-mangsa bahaya. Mongso-mongso bahaya, cuaca Iya, tidak ora menentu. iso menentu. Engko efeknya ndadekke penyakit. Iya, Mulane iya. aku maulah ya diomongi dokter Mas, sampean nek pengen sehat awake, Heeh. carane gampang. Lah iki mumpung aku pentas ning gone Apa? ngepung, ngiras pantes aku tak ngandani dulur-dulur ngepung. Andani Jane apa? nek pengen awak sehat, Bu, niki resep dari dokter nggih. Dikongkon mlayu-mlayu, Bu, saestu. Dadi nek bar subuhan ngoten niku nggih, aja langsung bubuk malih. Mlayu-mlayu. Iki arep ngono aku. Lah nek mbok kon mlayu-mlayu. Lho, takonmu ya kayal. Lah mlayu-mlayu ya ben wong disikil kok. Angger disikil, Ya mlayu to. lha ku korosi disikil gak iso mlayu. Iku delok iku mlayu ya wong iku geblak kabeh sak donya. Iya ya. Lah iya, Maksudnya ya beda Pak. lah bedane. Lah wong kursi iku duwe sikil ra iso mlayu wong kae benda mati ya. Angger benda mati. Ya meneng Lah ae. iku sepeda motor mobil kok mlayune beanter iku ya benda mati. Kowe ana sepeda motor ditumpaki, moh bokongem panunen ngono. Anane sepeda motor mobil kae benda mati mlayune banter. Ya. Mergo iya. Lah iya, Aku jawab piye cah? Ya dikai mesin, angger ana mesine. mlayune banter. Mesin cuci kok tengok-tengok. Mesin jahit iku ya meneng ae. Cacah. Lho iki mulane nek ngomongan karo Profesor Dr. Muhammad Bismillah Sindor alhamdulillah wis hati-hati. Oh alah. Lah ra Ndak iku sunde-unde, ndak sunde-unde. ndek piye wong kene mangen ngloroi ndasku kaya pucukan masjid ngono. Maksudnya mesin jahit. Iya, Iku duwe mesin kok meneng ae. meneng ae. Wah, ya ono sebabe kok. Sebabe Mesin jahit kok dipancal. angger dipancal. Iku biasanya meneng ae. Kurang adil desa mbok tak jewecek melayu bantere ra umum. Lho, topel njaluk dhek bendina lek towel dhek tak kei 5 juta gak dintekno tak idai. Kayel. Tak kei 10 juta gak dintekno tak idai. Kayel. Bareng tak kei 1000 malah kurangen. Jadi kowe ndek esuk tukaran mau? Iya, Mbokku mbok pancal. tak jewecek. Layak karo muni ngene, Pak. Piye? Sendur kakekane ngono. Nye. Wangkel ae. Lho iki Lho. aku ki ngandani tenan, maksudnya mlayu-mlayu, lari-lari pagi. Ora mlayu jalan-jalan. Dampaknya apa? Nek kulino olahraga, Ya. jantung sehat, pernafasan sehat. Ya. Biasanya sing duwe penyakit-penyakit sesek kuwi iso mari. Lah nek penyakit sesek gawe ning penjahit kon bedel. Iku penjahit kok klambi apa piye kok iso. Syarate wong kepengin gak loro iki aja gelem. Pokoke apa syarate wong sehat? Syaratnya wong sehat. Aja gelem loro. Ya wis suwe. Ning asine anane jono penyakit iki Iya. unen-unene wong Jawa kae salah kaprah kok. Kok iso? Biasane nek wong loro kae kan ngene. Golek tombo. Tombo Tombo teko teko, loro loro lunga. Iki jane salah. Mulane lunga teko neh. Sing Oh. bener iki ya tombo teko loro minggat. Ngono. Nek minggat ra mungkin bali. Tapi anggere ditambani mesti mari. Mari ta, Pak. Ana sing diobati mati.
Ora ono ah. Obat nyamuk. Loh, Nyamuk diobati ora mari malah mati. oh bento iku. Lah wong ancen iku kanggo nyamuk kok. Lah yo kok diobati kene Ya diobati lah nek kena nyamuk sing berbahaya, nyamuk apa kuwi jenenge? demenan berdarah. Alah ya malah diledek neh. Ini Ora ono nyamuk kok demenan berdarah. enek lagi viral ngono ning kamar mandi. Oh, iku demenan iku. Lah ya iku dak demenan berdarah. Nyamuk sing nggarai penyakit kok demenan berdarah. Nyamuk toples. Kok toples Bedes cider. bedesmu kono. Aedes aegypti nek ra kleru lho ya. Bedes majeti. Nyamuk malaria ngono ae. Nyamuk zebra cross. Rupane yo lerek-lerek ireng apa. Mulane diobati ben ora ana penyakit. Oh. Biasane sing bahaya iki sing diserang cah cilik-cilik. Iya, iya. Kuwi bahaya mulane mengantisipasi. Mulane sing cilik-cilik kon lunga ae. Minggat ben. Ya aja ngono to, Lho Pak. ben iki gede-gede tok. Dongamu kanggo dulur-dulur kene piye? Wis pokoke tak dongakno muga-muga seger waras, sehat Amin. selalu. Muga-muga iki sesuk nek ketoprake wis rampung sedaya semuanya, kabeh wae nderek tirakatan melekan ning dina iki nganti ketoprak rampung sesuk tak dongak-dongakno karipan. Wah dadi kabeh iki wis ana timbal balike. Oh alah yo yo. Karipan iki aja rembug ah, Pak. Iki film rumbo ombe ketara ngeyel kowe. Lho kok ora ngeyel iki piye? Umume nek melekan iku ya mesti karipan. Lah iya. Kayak ngene iki nonton nganti rampung mesti Nganti rampung. karipan. Ya ora apa-apa wong Pola ngeleki. tidur kurang. Nek ya ora masalah mergo padha karo tirakat. Ya ngeleki desane Lah iki. iya mergo desa apa bumine Bumine. sing saben dina dinciki dipipisi nyuwun sewu ora tau nesu. Mbak. Mula nyontonu ilmu lemah. Tapi ana dipipisi dinciki wah ampune ra umum. Gak roh Apa? iku selokan kono iku mah. Alah kok ngrembug Aku barang. Aku liwat iku sok ambune sok karbol tok. Anu Sariman undang. Kaya padha karo kowe bocah iku lah ya lara mang. Loh, omahe cedhak kok lara ta Dek ning. Jarine sirahe ra kaya nggo linggih. Aku mang ditakoki. Lah kowe tau tumon wis sirah kok dinggo linggih? Iki paribasane ngono. Jarine mau ya lunga, jarine mbah lunga ning puskesmas, mbah ning rumah sakit tak kira ora karo kowe mang marana. Ora, aku ora karo dekne kok mau. Ketoke dekne dhewean kok iso. Wawake saiki dadi cok. Lah iki Sariman. Ada apa sih? Kowe iki Kitanya kok bergerembang gremeng mengrasani dirimu. awak loro kabeh. Ya kandhani ya sing Wah. gak awakmu lara kabeh sing gak lara ae gawa. Aku kudu apa enak aku mau ngerti apa ora mangkat e mau. Ya aja ngono to, Aja ngono, Mas. Man. Wong Ngepung omah. iki padha karo desamu dhewe. Apa ngene kowe ndagel ning omah kono lah ra dadah. Stamina aku gak fit. Lah nek ancen ngerti ora fit, mbok kaya aku sore mau krasa gak fit langsung priksa ning gone dokter. Rumah sakit. Alah wis padha wae iki Rumah sehat. ngeterno Mamah Sawila. Nah, wong mamam sawilah ora iso mlaku kok malah mbok kon ngeterno kowe. Maksudnya tak tumpakno Oh, mobil wong mbok loro. mobil terus. Aku wis ning dokter kok. Kowe langsung ning dokter. Wes Oh, gak ning rumah sakit sih. ya ora Langsung ning sakit dokter. suwondo kaduan golek dokter sing cedhak. Dadak gini. Bapak apa aku wis gak fit. Oh, Kenapa? kowe priksa nggone dokter. Ya. Ya. Lah jarene dokter lara apa, Man? Oh, gak roh aku. Lho, Lho, kok gak roh iku piye? kok gak ora iki piye wong Betul, kowe sing priksa diomongi, kok. nggih. Ya wis aku. Lah yo kowe kedak maro ning dokter ana. Moron dokter awakku lara. Lah kowe tak diomongi. Iya. Lah yo jarene dokter lara apa? Ora roh aku. Lho, kok ora roh iku piye? Wong dokter meriksa aku ya sehat kok. Lho. Man. Man, Maksudnya iki lho Man Sariman. Ada apa sih kok bingung? Kowe tak maro ning dokter. Dokter. Lah ning kono kan kowe mesti ditekoki dokter. Ha? Ya. Lah larane dokter ki apa jarene? Gak roh wong meriksa aku dokter gak lara kok. Maksudnya dokter iki kondo lara apa? Ora roh, Dor. Sariman. Ada apa? Ayo gawe ngelu diasku. aku susah malah ngeluh kok sirahku kok, Cah. Siram iki kok siram. Dokter iki kondo lara apa? Lara apa, Man? Dan wong dokter ya keluargaku. Aku ya ora roh lara apa ya gak roh. Maksudnya kowe ndak periksa rono. Lah dokter ndak mesti teko. Takon. Jarine dokter lara apa? Ora roh, Dor. Iki piye lah nek Wong sing lara aku kok malah mbok tekoni dokter lara apa aku ya gak roh.
golekno watu sing rada cemoko tak kepruke ndase. Ya aja mesakno. Lah kok gregetno maksude iki lho bocah kocok. Maksude iki lho kowe. Aku lara. Nah, jare dokter lara apa? Ya ora ora dokter lara apa-apa ya aku ya ora ora. Masih lara aku. Angel iki. Angel iki. Angel iki. Ngene. Iki lho genah iki. Kowe ngrasakno ambak mloro. Lah terus kowe priksa ning gone dokter gak mbok go ning puskesmas, gak mbok go ning rumah sakit. Langsung dokter. Ning kono kowe ketemu dokter. Lah jarene dokter lara apa? Gak ero. Iya kejabi. Dokter iki ngene, Pak. Dokter meriksa aku sehat. Iya, sik. Iki kowe karo aku takone doktere lara apa? Penganggepane dekne iki sing lara doktere. Apa ngene kabel iki dijabut disuwetrum ben bongkol ya. Aku aja ngono. Malah anarkis kowe iki. Man, ini tak jelasno. Cawangkeme Ger Sariman. Ada apa sih? Pimpinan ketoprak Sari Budaya. sing remuk dipangan corona. Wis gak nganti sari rapet. Ya ampun. Tak bataki jabutno sitok jae kabel tak suwetrume. Sariman. Ada apa sih? Tenan Tak jelasno ya, Man. Iya. Iku ora doktere sing lara. Kowe tak takoni doktere lara, jari dokter lara apa? Iku doktere pengen ngerti penyakitmu. Lah iku Penyakitmu apa? aku ya ora ero. Lah ya nek ngono aja nyalahno dokter. Lho, kok Mergo jenenge penyakit iki maneka warna, Man. Iya. Ana sirah ngelu, Iya. ana panas, ana demam dan Iya. lain sebagainya. Lah kuwi nek dokter nakoni, mengko dokter roh obate. Nah, terus. Lara ngelu obate ini. Lara panas ini ngono lho. Berarti dokternya sing goblok. Dok goblok. Kok malah goblok-goblok kok dokter? Iya no. Tak tok wendang. Wong aku lara ning kono ki penyakitku apa? Wong dokternya yang sing goblok no. Kok iso goblok? Kok iso goblok? Ya aku moro kan. Nah, Pak, saya sakit. Laramu sing mbok rasakno apa lho takon. Lapo kok aku mau dokter dididoi takone apa? Berarti dokter goblok iku. Oh alah. Kudune kan dokter ngerti laraku apa terus aku disuntik. wangi mikir be, kandhani be. Tar ilah keresem sitok jek tar. Aku wis ora sabar tar. Maksudnya iki ditakoki dokter kok mbok goblokno. Goblok wong ngerti aku lara kok ditakoki barang apa? Dokter iki sekolahe gak indik lho bayar. Serah. Ngantek titel bahkan iso S2. Lah aku S3 pilek kok. Ora S sak kulkas mbok ungal sak kulkase. Amokane iki pilek. Sabar go, Pak. Meneng ae. Sawaduk tenan kowe. Oh, gegetno wong ae aku. Aku kok diamu terus salahku. Cerai aku yo ora nyalahno bapak anu Man. Nggo Cerai raine jumoto sok. Lho bojoku ora raiku kudu dianjuti kok. Masa raiku nemen no. Maksudnya ki malah kok nemen rai mbak. Candak dari kecil tahun. Yang gergetene aku. Wis ngangelno ngoncol ngono. Ning wawo mesti celah. Mau tau urip kok. Sariman iki ra mecicil. Ini ya. Sariman iki mencicil gak mencicil pancen mripate ya mondol ngene iki. Lah lho ape nangis nyewek. Tra yo cangkeme ngono yo. Rai kok iso klumpuk to, Man. Apa kok rai ngono mbok? Lho si Rai ana petane iki. Mosok iya? Delok. Lho iso Iki gapura ngarep berarti. Lho, iki rene lho Tlaga Wungu. petai. Lho wedari. Lho rene. Lho, Ha iki pojok pati iki apa? iki kok gremeng kok nyememeng. Tletong. Mosok semua telek, Man. Rene sithik. Endi, Man? LI. Ih, pekegeke dilewek. Aku iso mbok salahno terus ku piye? Lha iki salah kok. Mulane aku gregeten tak perkara iku. Piye? Dokter sak Indonesia ora ono sing pinter. Setiap teko sing mbok rasakno napa, Pak? Berarti kan dokter goblok ngono iki. Kudune yang ngerti nek sekali moro langsung disuntik apa ditambani. Iku berarti dokter pinter. Oh, Berarti kowe pengen ngerti dokter pinter. dokter sing canggih. Takon sendon.
Berarti kowe kepengen ngerti dokter sing ora usah ditakoni ning ngeroh penyakitku. melu aku sesuk. Nanti Ini dokter no. dokter apa? Langsung dokter hewan. Kok dokter hewan? Lho, iku tanpa nakoki lho, Man. Sapiku ndek kan meteng. Iya. Rada nglimpruk ora gelem mangan. Dokter teko langsung disuntik madus, ora ditakoki sik. Pi sapi, kowe lara apa? Ora. Lho, apa iku berarti pinter dokter? Pinter dokter iso tak golek ya dokter ngono iku. Sesuk. Kowe gawa HP ora? Gawa. Entar telepone dulu. Ngapa? Dokter tak telepone ben ning omah. Lah iku sing tak golek dokter sing sekali suntik ora usah takoki. Dokter iku sibuk terus. Halo. Nggih Pak Bambang Hermawan nggih. Nggih, Pak Dokter nggih Iwan. Nggih. Niki asune kula kena rabies, Pak. Asu matamu iku. Ngaran wong asu iku. Aku manusia. Aku juga manusia. Punya rasa, punya hati. Nafsu. Birahi. Birahi. Wis ora usah anu sesuk nek kepengin sehat, asline mudah. Ngono. Setiap hari sebelum ana mangan apa-apa sampean tangi turu utawa saka kesangan ki ora aja mangan sik. Langsung jupuk banyu anget sak cantel. Ngono. Sebut nasmane asmane Gusti Allah, insyaallah bakal dijabahi sehat awakmu. Gusti Allah sak kesel mbok celak-celuk terus kertine. Gusti Allah kesel lho, angger menungso nyelo, ya Allah, ora iso istirahat lho Gusti Allah iki. Jegre Fir'aun tak omongi ya dajal. Gusti Allah iki ora kesel, celuk. Oh alah, ngene kok Fir'aun ngangkat kowe dadi jeger. Ini Gusti Allah kan duwe anak buah. Sapa? Malaikat Jibril dan kawan-kawan. Kok dan kawan-kawan. Aku gak apal kancane liyane. Ono malaikat kok dan kawan-kawan. Tur meneh sejarah ndi to sing ngandakno Firaun kok anak buah Jibril. Oh alah manan. Yo nek mbok sawang tae tenan yo koyo Firaun tenan. Nek Firaun iki musuhe Nabi sapa? Nabi Musa ku ya iya. Mergo Firaun iki wong sing kafir menyutuhankan dirinya. Menyu apa Pak? Menyunyuk gasem. Menyekutukan awake jadi Tuhan. Sebagai makhluk Allah. Nah, kita wajib bersyukur. Bar kowe metu. Mergo aku ora masalah. Aku amu mbok une-unekno aku gak sariman iki, gak sariman iki. iki ketoke rasa sariman. Itu sariman. Ya ngira aku danya ngepung nekak kowe. Ana wong ngomong gak gagu wae. Biasane ra koyo ngene. Setiap manusia itu wajib bersyukur. Syukur. Oh ya sariman iki ora masalah. Aku gak ikhlas. Aku mbok pisu mbok idonono ikhlas. Mergo ning Al-Qur'an dikandakno lek kandakno. Allah bahkan Allah sobat menjadi barang dia pula aku konang. Ora nek banjal tembok. Ya iku ya anyen surat ikhlas pancen. Wong ikhlas. Mergo ning Al-Qur'an Allah bahkan Allah sobat. Lam jalid terusane iki. Dan seterusnya. Lam jalid balam julat Balam yakulau. ora balam jakulaku. Sesek to jelasno. Terusane iki. Kul huwallahu ahad. Wengo maca wae wis. Allahu somad. Lam nyalit balam yakulau. Mergo ikhlas. Aku mbok isbala mbok idone meneng ae. Syukur nganti aku disyukur tanggaku. Mergo kakan ngamet Bang. Sibaku malam ini kita bersyukur karo dulur-dulur ngepong dan sekitarnya. Paringi rezeki. Lho kok ditunggone ngantek yamene. Kowe tau tumon ketoprak wis saliyane jam 1:30 mesti entek resik. Ning ngepong sik tunggoni lho. Mun pengen roh kowe kok, Man. Ora tunggoni. Sariman saiki piye bentuke ngono Mang wong ngomong. Penasaran. Iya, mulakno awake dicak hiburan karo masyarakat kene, ben seneng atine. Lho, lah Dik mogol ndi? Gak melu iki mogol ana kepentingan. Nunggone wedokane anyar kok. Mulai baru. Tukung iki kalau gawa pentung. Lho biasane bojo anyar ya ngono iku. Iki mbok menawa anu bojone lagi hamil, Man. Hamil apa? Hamil muda. Lah ngidam dek ngiwak. Celek kok.
Iki bojone piye kok ora ndak nyidam iwak celeng kok Omong karo nyeruduk aku. diasem kono. Kono nyidam kok iwak celeng. Ora apa-apa disyukuri. Nek ndek ben lho mbok aku percaya nyidame mesti aku ora. Apa? Mangan das kasu. Wah, tak wajan persis ya. Wis ora kowe asu kan. Set. Kowe iki ket mau kok usaha asu. Lah, iki Ket pengen tak bela apa ra, Man? Bela no. Tak bela ya. Aku wong Ya wis, tak- aku teraniaya lho hatine. Mergo kowe orang teraniaya tak bela, Man. Kowe kok ngomong Sariman usaha asu, ki roh kewan asu. Jurang. Kewan asu iku nek sekolah karo wong pinter endi? Yo pinter wong. Oh, berarti kowe tau klino Sekolah karo asu. Berarti wis tau sekolah karo asu kowe. iso bedakno. Oleh parah aku timbangan lu. Tahu sekolah karo asu kowe. Iya, aku lulus tra ya. Lho berarti kan ya ora asu no. Roh Perah ta? Sariman karo Rokin. Heeh. Kowe iso bedakno. Ngeloni bojomu karo ngeloni asu enak ndi? Nek aku gak eroh, nek ngeloni bojom karo ngeloni asu enak ndi, Man? kok mbok pacaran sama aku lah. Ayo. Parah. Yo nek ditekon kok iso. wis timbang nyo mare perkara timbang baca. Aku luwih enak ngeloni bojoku. Lho, nek ngono ya bener. Gini. Apa? Ya bener mbok arane asu bener. Tanya, Gaweane ngeloni asu. lah wong trae bojone rupane lah ya kaya herder. Lah kowe iso bedakno iki berarti kan kulino Ngeloni asu. aku entek papat cik sitok nek mbok keloni ngono. Diangkrek itu. Lha wong aku kok ngono kirek iki. Ya wis, sehat selalu Mbak Sawila, Dek Sawila. Sapa guyu ngenyek ngono guyune. Sama-sama ngon kirek kok. Sehat selalu Dek adikku Alhamdulillah. Sawila. Sawila bojoku dan wong edan. Lah iya tak dongak-dongakno ben sehat terus. Amin. Ketoke Donga bojomu muga-muga. ndek iki kok digandeng sendor. Iya mek tak cemplungno ning silu gonggo. Kok gegek bojo malah didemeni sendor, Man. Lah. Eh, Lah. Lho, Kok kelas lah? kowe. Aku ngeros ora karo parake. Tak keloni ngentot terus sik. lho bojomu kalau di Guyu ngenyek wae. Guyu ngenyek. Lho tak keloni ngentot terus sik ora kopi ora utekku. lah kan dia iki kok apa lambe ono sing cuwil sisi karo Apa? Badan lu tak pasangno kaya cah saiki gegel ning kene lho. Behel kok begel. behele bekel. Sing kawat ning kene lho. Kawat apa mbok? Iki tak pasang ben kok canom-nom iku. Mbok tukono kawat pirang meter? 3 meter karo kendat ngono. Ya maksudnya kaya canom-nom iki lho. Oh, mbok behel. Behel. Iya iya. Malah soponge tak jual ta sih. Lho kok terus iki? Oh, tak jak rujak lambe malah cangkemmu ajur kabeh. Aku ora mbayangno. Jare bojomu gingsul, Man. Gingsul pirang-pirange. Gingsul apa? Merangas iku. Ana wong gingsul kok papat maju kabeh nek gingsul iki kaya ibuke kae lho. Siji mesem manis, loro mesem ketok cantik. Bojo kok untuk papat mengarep kok gingsul. Oh, nek ngono berarti bojomu ya merongos tenan, Man. Badan lu ben gaul lho. Gingsul omong loro telu kakan. Papat karo panisan. Lah iku merongos iku. Ora brongos. Lah apa? Tangkem merah kamot. Ayo Mas Rokin. Nek kepengin bojom apik man, Apa? jak numpak sepeda motor tabrakno cagak listrik. Peres ngono. Ya Untune. iku lho, Dor. Ini Dingi aku main ning gone Traga Wungu. lah terus. Tak gojeng nang bojoku merongos ya. Iya iya. Ah Gusti, bisa sapa kira iso turu aku. Lah ngeroki terus sik. Masuk angin nek. Kok iso? Lah pe tak gojek mangap terus. Ayo lambemu. Iku bojomu lho, Man. Wadine kok mau buka kabeh. Digoncengno motor. Lah bojo ra penak blas kok. Ana nek Bu, bapak ibu nggih kula kandhang Ibu Sawila. Nek iki ora ya digoncengno motor bapak dijak ning ndi. Kok iso diloroi wong? Man Sariman. Bojomu kok nggawa apa kok? Cangkeme kleder-kleder. Kedawan. Itu ini. Monggo ayo kasih pres. Nyanyi Man, nyanyi Man. Oke. Ayo Man, do nyanyi yuk Mas Rokin monggo ayo. Lagu Oke. napa Bu? Lagune Bu, nyuwun lagu napa? Sing sana. Wah, Iki banyuwinane saka ado Mas Rokin Sendor. apa?
akhirat malaikat Jibril jaluk lagu. Aneh. Ono malaikat Jibril njaluk lagu. Ayo senenganmu lho. Ojo aneh kowe. Wah. Lagu apa jaluk lagu? Malaikat jaluk lagu. Malaikat kok njaluk lagu. Berarti sawerane jos man. Apa? Air zam-zam. Iya wis. Nggih, Mas Rasim. anu Ya. nggih niki ibu-ibu kali bapak-bapak sing tesih nenggani. Diaturi campur sari napa dangdut, Bu? Dangdut Tahlilan Mas tahlilan sing aman. Ngawur, ana sing dangdut, ana sing campur campur sari. Ya wis dikai tayupan. Lho, piye lambemu? Gak piye man. Dangdut, oke. Ora ki mang lirik wese malaikat Jibril mang apa? La ilaha Iya, Lestari. daten Mas Rasim. Ayo. Sing penting Dangdut dulur-dulur man ngomong seneng kabeh. Man. Pak Dim. ada atensi lah ini. Nggih, matur suwun Pak Dim. Matur suwun. Sehat selalu, tetap selalu menjaga. Oh nggih. Dari Pak Kades Tri Santoso. Pak Tri. Pak Tri sembanuun lagunya Joko Melarat. Pak Sukses Tri. selalu Wis. buat Wahyu Manggolo. Amin, matur suwun Pak Tri. Nggih, Pak Iki. ngaturi pamunten saking Pak Tri. Bapak Kades Bapak Tri Santoso wonten Joko Melarat. Pak Iki wonten himbuan buat bagi aparat mau kondo ingkang beto sepeda motor Nggih. diparkirkan di tempatnya, terus ibu-ibu ingkang mirsani kala-kala balik nek menawa ana kompor-kompore sing urung dipateni apa uplik-uplik sing urung mati apa dereng mati dipateni bae sing tuwa-tuwa niku dereng mati gitu. Akeh kowe. Bacok. Maksudnya dipangani Bu, kersane sehat mboten lali. Ngono ya. Lho, Pak Joko pancen Melarat. pancen hiburan niku penting Oh iya mulane kuwi. apalagi ini pati termasuk lagi rawan. Rawan. Rawannya apa? Rawannya banyak pencurian sepeda motor. Oh iya. Pati Rembang pada khususnya. Ini menurut saya Bu, bensin enten tontonan nek mirsani dikunci setang, diparkir di tempat yang aman. Wingi teng Rembang pentas ketoprak sepeda hilang 3 Bu. Saestu. Betul. Teng desane kula nggih ngoten. Nggih. Pedah niku saben ana ketoprak ilang papat. Papat. Pengajian lho Bu, pedah nggih ilang. 5 Bu. Saestu. Kajian ilang. Ning alhamdulillah man, Apa? bapakku saiki kejaba ndagel ya duwe profesi limas. Profesi. Tukang ngamanke. Alhamdulillah saiki wis aman Bu, pedah ra tau ilang. Nek maling Bu. Gak enek maling to. Wong biyen malingnya aku kok. Lah, ya bener lah. Matane witen bisa Mas aku rambu apik-apik ngono malah jebul mbok jeblosno. Karo Pak Iki kene. Buari. Masa iya Mas? Gua lah aku ndek tero ijine kaya tuan takur. Gua Pak Iki kene. Kaya tuan takur. Kok Tuan Takur. Gua Wah, anteng nggih, tenan wong. sukses kagem Bapak Lurah. Pak Iki, Matur terima nuwun. kasih. Pak Tri Niki diaturi Sudono. bebingah kanthi wujud Duit duit 150 didum wong telu. Nah. sampun Laporan panjenengane Pak Tri. Pak Iki wis diaturi. Karek yang lain-lainnya. Ojo men, Iki mau permintaan bos apa nggone malaikat Jibril. Jibril mati lho. Kemang kondo jare jalukan minat. Iki mau Jajal. jarukane Apa man? Isah seorang Pramuria. begenggek. Duh, apa begenggek? Pramuria begenggek ini. Pramuria iki gak begenggek man. Iki mau sawerane transfer lewat Bluetooth. Duwe kok ditransfer lewat Bluetooth. Lah nek ora charger ya Ora gambar tok. iya. Apalagi jajal. Iya, wis diaturi. Iya. Ora Bisa ketok piye diaturi Pramuria. wong awake dhewe iki ya sebagai pekerja seni ya seorang pramuri. Karena kene wis masuk di gone Mongol. Dadi Marai yo lagu lama. Lagu Jadi lama. bisa dicek lagi. Oke, Ya wis. oke. Ayo ben nutuke lakon mergo lakon Lakon panyuwungan. cek, kok. Ayo gara-gara